Den, lu wis gletak ning kene to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Mak Sawi Family. Yo, kok kadang ngene bareng apa iki? Bermangan. Mangan Oh. opo? Mangan angin. Yo mangan dhuwit coblosan. Alah, sapa sing kei? Mati kabeh. Mati lampu kok? Gak pedhot deh bengi aku nang kono membludes mak duwak nang aku. Lho kan, lho mekan ngono. Lho, lah ke? Hmm? Oke, cepat kan bledos. Oh, Iki tak tukokne to Pak. Mau tukokne ngono. Ben, kita kon bedakne Santoso deh bengi. Kampret iki Santoso kampret. Dan kamu ada rong tangi lho. Lho, urung, nek sampean pokok kono kae. Aku ngono ping pindho. Golek apa? Ya gak gelem apa-apa, tapi wonge gung tangi yo. Yoko. Tadi sai. Gak entuk lho karo kono. Terus gak entuk tenan. Kedinake Eh. mana bler. Kayak prei iki kae. Prai, jane dikongkon nggone Suyono aku karo leren kok. Wes prai sesuk coblosan kok. Oh, Iki berarti oleh kawanmu sangu. hari tenang kok. Gak wis oleh sangu iki berarti. Lah. Oleh piro Mbak Am tak cek oleh. Lah. Gawe dhewe. Ora, penasaran aku oleh piro? Ya cek ku bengi. Gak gung oleh iki gak iki. Yes. Lah, ya aku bengi cilene. Ngebengi. Kok bengi ngomongin ngono ya ando maksude ngono terus paling ku bengi nggih burian ke pas arep coblos bengine entuk. Ngono. Saiki urung pintu Pak Andut ditetong. Wah nek bodho takok kepiar ning aku ya. Aku kan duwe no. Tekok kepiar apa? Karo Ini Pak Andut. Aku belum tak kepiarno duitku ngono. Duitku jek gembel kuabeh. kena ndut nih. Cek gembel Ya, ya. kabeh. Cek gembel warnamu gembel ndut. Piye kok Alah. kan celereng numbah. Oh, ngono. Ya. Bayar apa-apa. Apa iki? Wis masak Mbak Am? Empun Masak apa? anu suwiwi karo tahu. Jadi kadoyan iwak kok masak suwiwi. Lanak-lanak. Oh, masaknya Rama. Ramandana adi mati dunya kasana. Mengguyu ya Mbak Amanah ya. Ya, Saya nang ngene iki kok. copoke. Cap nih di. Lah kok ngene Pak Wo. Iya. Matur. Matun. Bener. Oleh 120. Lo. Pirang dino? 3 kesuk. Telung esuk. Berarti piro wis? Matur 40 ta. petang puluh. Tengah hari. Ya, Piro Mbak 120? 120 atau 3 kesuk. Lah iya kaya 40. 40. Anu. Tengah hari apa sampai jam 10 tok? Yo, mulai jam 11. Iya, kawanan no. Lho, nek tra jam 11 kok mulai. Bisa 10. Lho, mulai jam 11. Setengah hari kok. Jam 11 kene iki setengah hari. Oh, budal ya jam? Yo, jam setengah 7 asline. Terus jam itu. Terus yo kuwi bayarane. Apa sih? Ah, saya naik Bang. Ya nggih, gak nek. Ngono-ngono enak kerja. Nggih. Timbang enak. Ya. Ayo, lan ning tebu piye, Prei? Cik prai sik paling bar pemilu. Oh, bar pemilu. Pero ndenge aku resik-resik awakku sampe saiki delon ditur kabeh. Gatel? Gatelan kena apa rayap. Gong dipangan rayap, gombal kae tak umbruk-umbrukne kayak pangan rayap. Ngono lho, guys. Tangan saya bonge. Nanti gong iki kayak pangan rayap. Anune kayak biolane kayak momot. Ngarane kae gak kanggo rebabe. Rebabe gak kanggo. Wesi apa ya tedas rayap. Das. Ada itu. Tedas mosok nak tedas. Atos kok kek. Masa Atos. ya sampai tedas ora? Wah, aku wis sompong kok rumpal nang pisan ngecik kok. Ya ya, wetek ngono iki. Nah, nggih biyen ke lho, ndek biyen ke lho apa anu nak yang kene wong tuwek-tuwek iki lho
kok wong nom-nom saiki lho gampang nopo. Gampang. Dipangan reno-reno. Ya mergo panganane, Mbak A. Panganan. Apa-apa dikletak. Ya lah. Oh, nek biyen lho, panganan Tekno sing diketak jambu penekane. Terus Ya tiwas turu ra ngenekne. lah dalah. Lah wong biyen ditambar jagung, tambar cipit jaman biyen. Tapi ciper yo tegas yo gak apa-apa lho. Cipit nek merawat nang kawat nek ora apa-apa. Iya. Penting Pokoke ora mampir, pokoke limpahan. nalar ngono lho karo kene. Lah, gong muni. Lah Gong sapa? Buruan gon mekmur. Oh, yo kan aku kok. Oh, dancuk kae. Lho, cek ngono piye lho? Ya kopi rek kok aku, gedeng aku. Pilek. Lho. Heeh. Alah. Kok preo nih? Rai. Kayak gak nyetel, wis aku ora nyetel jebut ya. Telah wong lagi mulai kok sawah. Kan kebagian. Ndekne sodol kae kok ndangdutan ngono, Pak. Oh, iki kopi rek iki. Iya. Sodol kan lho. Kok juget-juget. Yuket yo ben. Mangan kerupuk. Saiki aku wis gedhe. Sisa boleh utang dhewe. Ya ra apa-apa. Utang ki ora dikongkone wis iso. Oh. Lagune kan ngono. Ayo. Utang ki ra apa-apa. Wis kok. Ya yo disauri dhewe lho. Piye wae piye sesuk nyoblos apa? Aku lah. Yo gak tak budone rahasia. Sing penting Yang penting nyoblos. penting ana tanggane ya nyoblos. Ya ya. Tonggone. Tonggone pangkae. Masa nyoblos wong Madiun, tanggane telu sik ya. Tanggane Pangkae ya tonggone. Hup. Ya ora Apa ki? sayang. Iki ngono masak. Masak kembang gedang. Ora nek popo sayang. Wis ngene iki. Mas. Nggih. Ngopi basipun? Ngopi lho dikekne kok. Oh, dikene. Sik tak tuku dulu. Piye iki apa pontak iki lho. Dikekne lho Pak Jut. Tukokno Mbak Am. Antena apa basipun? Ah, ayo. Ah, lagi aja. Lah terakhir besti ora dikon tuku. Ya, Wah, sepeda iso ora? Ah, gak numpak sepeda nglaku ya awakku tak iman-iman. Lah. Mlakune kaya jet kok iki. Oke, bahasipun request wedang iki wis mateng, jangan apa? Oh, dong. Sumuk, Mbah, sumpah. Sumuk. Padha tapi yo Ndang aku ki patutono wis udo cara ra isin mbek wong. Lah, terus seneni wong akeh kok. Lah iya. paling yo nyekelna tek. Ngene iki genten kathok engko. Sing protes. Heeh. Wong terus udo wis ra betah panase koyo ngene kok. Sumuk, bahasipun hotel-hotel. Aku yo hotel-hotel, guys. Ute-ute iki enak dipangan. Oh iya. Heci kae. Lah wong apa wi jenenge Apa? sumuk iki lho gak betah guys iki koyo ngene lho. Anu Pak Jut. Eh? Gak bakal Joko nang anu to iki. Rai. Apa bengi, Mbah, kok? Gak nang anu iki wingi kalendra golek Alah, anu to. Gak aku mau aku ngono iki. Joblem, pandut golek bahaya. carane 1,5 juta Saksi ya to. yo sak tengah. Saksi yo 500. 1,5 juta. Sopo sing bayar Jirine 1,5? kopen wi. Sopo sing bayar 1,5 Jirine iki? ngomong wi.
Wong KPPS bayaran kurang 1.100.000 lho kok. Iya. Kok murah men yo. Terus ndek iki kan nang kidul kono ana arep tobruk sepur to. Terus wi dibel. Lho, kowe nek wong terus-terus ya apa? Wong klumutan aku mulai kok. Anu lho, lanjut. Kok bakul. Udah ngarit. Lah, Lah aku bane sing kok- arep wis lah Tiba. ya ora trimo tiba wong ban sing arep Ban guys. kesenggol bae sepur kok. Lho kok iso lho piye? Ya kuwi, ya Kowe bari lho. ngono. Anu nek protol tek. Lah matane nek sepur Iya. karo. Gak iso ngalih kok ngene tok. Aku lho nang kono ngene tok. Ngungkang-ngungkang sepeda iki gak kena. Untunge mati nang urip. Nang urip motore Ya panggah mati gak iso Mas Pur. Heeh. Nek sepur jarak 100 meter, nek anu motor mesti masih. Enek magnet soalnya. Heeh. Kok mati to Pandut. Terus mari ngono dijok nek gak kena diundur nek gak kena. Bane sing ngarepe protol Yo kabeh sing ora ngarepe. iso, Lah, iya. soalnya mesin kan besi ae. Ketarik magnet korel sepur Iya, kuwi ke. Aku ngarang wi yo kena mah. Lah wonge gak apa? Gak apa-apa langsung. Ya budal mending ngarepe. ndang wonge penting aman, nang mlayu Nah, aku wae. tak gowa ae lho kok Lah, gak iya. nek cek diumbar. Heeh. keret mundur ngono gak kena to. Yo maju yo ora kena. Ora iso maju yo kelet kok. bloko. Aku pas kok sing ngene pono galak kuwi yo ngono arep kok saat gak ada pasir. Wah arek nyemprot kuwi yo ngono. Lah kok nyut. Motor iki anu, untung direm iki langsung set. Lah aku nang gurine, aku yo dodok-dodok. Tapi dene iki wonge Paling kok ngene lho jarak cek 200 meter alah jatuh ae. Ojo Ojo ngene lho. ngremehne. Ojo ngremehne sepur. Aduh. sepur mak sus kaya uloe. Aku nek aku cek ning adoh wis mandek tak delok. Aku mending delok sepur lewat Iya. seneng aku. Sepur kuwi Tapi ya. wong iki lek anu Barang Pak. musuhe Ya. dalane kan atas to, padha atase kok. Karo nek dalane kuwi loro engko nek sitoke liwat kudu inget-inget dalane sitoke nek ra simpangan kaya mur ndek kenane kae. Nah, gitu. Bareng kadang ngono iki. Ya iya, mur kuwi ya pasar mudun jeluk liwat. Yo mengok-mengok to mur kuwi. Sing tukang becak disoneni kok mbuh. Udah ini kalau Pak Lurah jane kan kodang weni. Sing Sing kerja kerja, gak enek. Dek iki Urung. wis digiyarno barang yo nang share. Sik ya Allah ya tes barang Ya, sing iya. kerja kuwi. Kok tes nek gane wong jero ya gak iso. Hmm. Kekuatan orang dalam ngene. Terus ndek ingi kuwi, bar wong kuwi terus sepure menawa telepon karo pegawene, bodho moro kabeh ndek ingi dipoto-foto kae. Terus lah sakniki Mantek to sepure ya niki. kulon. Terus sakniki sakniki to pundi ngono. Anu tiyange pun bablas budal ngarit ngono jere. Lha motor gak apa? Gak ya ebek-ebeke wis coplok sing ngarepe. Congori kae. Ya wis apa. Nek wong iki jek pancet numpak sepeda kuwi mah, gak iso ngalih. Gitu. Lah terus yo nyekele arit, nyekele anu kayak kena sembrani kayak yo let kabeh. Kelet to. Jane lho kok gawe slamet, ngentok ngipine yo ora diapik kuwi mah pokoke. Arep jegur gak sidong. Kamu yo tendang sepur. Yo jare omong loro lho. Wis, ngono ya hari ini. Ya terima kasih. Lihat keseruan Mak Sawi, masak pemasak pokoknya yus ngene iki lah guys. Iya. Keseruan Mak Sawi setiap hari ya seperti ini, jangan bosan ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.